niki estu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepedan datang para winasis sabun kersa dawuh kala sakadang kebareng atur sowan libur sak wetawis datang para pamirsa sedaya estu ngaturaken panuwun kerjasamanya datang biasa audio sound system niku Mas. Ya, sangat menggelegar sekali setelah mendukung sepenuhnya kepada rekan-rekan kru dari Biasa Audio Sound System. Walah. Iki sound system sing ngendi Pak Jo? Lokasinipun, alamatipun pundi? Alamatipun wau dereng bisik-bisik wau. Wis pokoke pokok pengen nganggo ya takon panitia. Takon panitia ke mawon menika sih. Semesti di hari ini horek Pak Jo. Horek sekali. Iki saya bengi saya rame. Saya. Ha, kaya ngene iki dhewe kudune luwih semangat. Luwih semangat menghibur masyarakat dusun Ngentak lan ugi sekitaripun. Betul. Mugi-mugi waget menular masuk. Menularipun kepripun? Nggih menika waget menika nanggap piyambak. Nah, iki ono pantune ning koyo ini wis do apal ya. Heeh. Liyane Mas Jo, apapun urung siap, urung siap, yo painem bakul rambak den boten marem nanggap kiyambak. Menika waget panjenengan sedaya badhe andhawi kawula sakadang wontenipun adicara punapa kemawon, wonten adicara tasyakuran pernikahan, khitanan utawi walimatul punapa kemawon waget ndawi kawula sakada anggenipun ngaturaken pang libur dhateng para pamirsa sedaya waget rawuh kemawon wonten menika basecampipun Garuda Satria Muda wonten ing dusun Pakiron Desa Sumber Arum Kecamatan Tamboran Kabupaten Magelang ugi siap Panarto nggih pokoke acara tasyakuran oke. Acara pernikahan oke. Acara khataman yo juga oke. Ulang tahun yo pokoknya okay. Yes nah. Pokoknya kecuali pegatan ojo Mas Zozo ya Pak Narto iki pokoknya dino iki niat dhewe karo ngibadah wong jenengane menghibur masyarakat kuwi yo hitungane wis ngibadah nggih marake masyarakat dusun Ngentak mriki saged senyum guyub rukun betul ayam tentrem pokoknya makmur sak kabeh. Amin. Ya Pak Narto. Amin sih. Yo wis yo iki simbahe padha pengin jejogetan Pak Narto. Yo dipun paringi sing alon-alon sing nyemek-nyemek. Dipun paringi lagu Gelo. Semoga sinden terimanya Indonesia. Jeng Sania. Srotop. Sama tidak terima aja Indonesia yang sania lalu. Oh.
tiramu kebacut tak tresnani. Oh.
Ngeni Kreto Jawa Maju Longger Garuda Wisnu Satria Muda ditetapi Siji dening ayo Bapa Joko dan tepi bareng-bareng ning ngarepmu asik padu Wahyu yuk Bare wae di me
tenage. Yos, oh, oh. Tertatal kaya wang layangane warna-warna dapuane. Tertatal kaya mumpul wang layangane monco warna bola sane. Katokat bece la aku gohon koyo kupulan sa talis saku termo kolat hijang kae motor emapun ngejar jarak sembrani ojo nyangkut bareng ae time awet ora pedot pedot. Oh,